Rina wengi tansah eling belok ta iki cangkem gong kek ngono cang dompleh Nimas ingkang slendang sutra mang kacang ijo kuwi nggambarake donya ki gedene mosak kacang ijo uripe manungsa ki bebasan mung mampir ngombe suwi uripe wit-witan mula jodhok sombong nah niki lho gitu amung tansah dat impen wah yen wengi kumutu rina yen rina saya kata sumanding ana tanganku kira kampun adone Mas Slendang Sutra jenang gula keneng yen kelingan lelakenku lelakonku ayo lambemu yo
Iya. Kami sebagai Pranodoro mengucapkan banyak-banyak terima kasih dengan adanya pentas serius untuk telepon Mas Ropa tuh sekeluarga Bunda Dewi pun jalan pun Dekanes penyadat ulang tahun yang ke 5 tahun, semoga panjang umur ngabakti di mata kedua orang tua, sehat selalu, sebida malih, selamat panjang umur dan bener Pak adik kula Dik muga ngabakti di mata kedua orang tuanya berguna untuk nusa dan bangsa dan agama pun. Selamat menyaksikan para rawuh, monggo mancung mawon. Suka menil sani seni reok ucok go anom saking kaman Semoroto aturakan sugeng rawuh para penonton, ibu-ibu, bapak-bapak wonten di Dukuh Kepean wonten telepon Bapak Nopan sakeluarga apen ngetih ambal warsa puteranipun Dekanes mugi pentas reok ing contoh menika tansah dipun bener sang ing sampe kala matur nuwun sugeng ambil sani seni reok saking Ujogo Anom.
yang udah tahu. Sawoy. Oh ya. Au. Latala, tahu. Jai. Hae. Oh ya. Iya. Hae. Oh ya. Iya. Hae. Oh ya. Au. Ketemu apa? Latalayan nabi. Aduh dek. Oh ya. Hae hae ho. Oh ya ho. Hae ho. Hao. Oh ya. Hao. Hae. Hae hae hae. Ya. Ya ya.
Adan nggih, adan kender rumiyin. Kendel sauntawis. Sauntawis. Ngerasaken adan. Adan dari joget mboten asal.